Adela.
Kesucian hati.
Wong kong ini kok dibanding-banding ke saing-saing ke yo mesti kalah. Ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada ojo dibanding-banding ki ora. Yeah.
Thank you.
jaga biru saksi bisu.
takon sapa bapake. Jawab kon. Jawab kok kepiye? Sik kerja bae. Divarina Indra. Coba anggap aku wis lali jroning ati mung tansah ana sliramu luweh-luweh dadi sumpah jroning atiku. Turung bisa keturutan karepku, aku rapakan lali mring wekasanmu, mung tak jaluk sabar ngenteni tekaku. Yen anakmu takon sapa bapake, penulis ono beneri kandang ono aku isi nyambut gawe kumulyake anakmu kelawanku kumulyake anakmu kelawanku.
ternyata kau merasakan. Oh Tiara, pedihnya dapatkah kau merasakan. Thank you.
Adela. Buat di